Les 1 oefening 1. Iki omah. Iku omah gedhe. Kae banyu panas. Meja dhuwur. Lading landhep. Banyu iki adem. Lemari iki murah. Kursi iku larang. Aku tuku lading. Kowe duwe lemari gedhe. Dheweke menyang omah. Simin tuku meja endhek. Lading cilik iku murah. Banyu iki adem. Banyu kae panas. Aku duwe meja cilik. Les 1 oefening 2. Punika toya. Toya punika asrep. Kursi ageng. Griya alit punika. Lemantun punika awis. Punika lading landhep. Lading landhep punika. Wit ageng punika. Kula tumbas meja landhep. Sampeyan gadah griya ageng. Piyambakipun tumbas kursi. Wit punika inggil. Kula gadah lading landhep. Punika toya asrep. Punika toya benter.